opo? Sikile tripodku kurang ajar, malah miring, kecemplung endut. Apa gue dicuri? Titit. Wah. Ngomongnya ngantuk-ngantuk cuy nganu nih ternyata. Iki ngantuk kah? Enggak ngantuk cuy sing kuwi. Bakul kosokan. Ingin iki cuy. Cuy. Kok miring cuy lek nek mata cuy kok gaul aja. Jan iso nyit. Nyapo? Nyangin sih. Cit ngono cuy. Iki cuy. Cuy, kaitan cuy. Ayo cuy, terus cuy. Gas cuy, rim. Kalem cuy, kalem. Nah, yo cuy, yo. Yo, gas cuy. Ayo cuy, gas cuy. Woi, siap. Ta. Aku, pen joget ning aku kene ya cuy, tak wae dhuwit ya cuy, tak bayar. Wah, cip, apik len. Wah, kinclong. Yuhu. Balik kono nih cuy. Wah, sing rame kono cuy. Ha. Loh. Iki kaya pickup ngene cuy. Siap. Batu bintang iki di tit bismillah cuy. Oh, semangat sampai lali kah bismillah no cuy. Piye to cuy? Aduh. Susu.